Karya ing batin angesti Gusti eling-eling marang semonipun aja lambat kang sayekti kawruh iku wajib dikawruhi
Ngutiya kawruhan ilmu Watare sabda sang wiku seswaning sun padha kang catur prakara kanggo senes maju ayo ayo Ngutiya kawruhan ilmu yuk mbokmu piye pakmu ayo makarya kene mangkat ana apa karo ngopi dhisik isen jroning pawon kuwi butuhe wong wedok beras entek pakmu wong lanang sing golek wong wedok sing ngecake ngono sing kudu tak adol iki arep adol apa Iis adol apa adol-adol kolor to nah iki kleru to aku nah iki kayak kebon iki aku njaluk sang pacul
Nggih saderipun matur ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mewah ngaturaken kasugengan mugi katur wonten ngarsanipun para kadang tamu ingkang ngrasuk agami sanesipun. Nggih saderipun acara laksana mboten kesupen monggo sesarengan. Kula derek ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Awit wonten ing kalodhangan siang puniki kula dalasan panjenengan saged makempal nggih manunggal nuhuni dawuh saking panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu Minah ingkang akrab dipun sebat Mama Bagas kanthi manggih kasarasan kawilujingan lahir terus ing batos Allahumma amin. Nggih Bapak Ibu pertamu undangan ing gati wonten ing pahargyan siang puniki panjenenganipun Bapak Sutrisno sakan Ibu ugi keluarga agengipun hamengku gati boten sanes nyupetaken ingkang putranipun ingkang sesilih Bagus Atar Ismail kanthi donga mugi ing mangkinipun adik ingkang dipun kitan dados piyantun ingkang migunani tumrap bangsa agama dalah bekti kalih tiyang sepahipun piyantun Jawi matur isuwa mikul dhuwur mendem jero ateges saged ngluhuraken asmane wong sepuh mekaten kirang langkungipun. Niki saderipun kadang-kadang saking Jelas Nada Entertainment ingkang dipun pangarsani pepunden kula inggih temen lama saya Mas Kancil. Itu dari 2005 was Parung Raya, Ciputat, Cimanggis nyepeng kerupuk rumiyin. Ugi kang dipun pangarsani Bapak Teguh Kancil saha koordinator Kang Mas Mus piyantune sing gagah agek ketemu iki. Ngejob ping pira kok ndelalah pisan bojoku lairan. Ping pindho sapiku mana ya iki alhamdulillah saged nderekaken kanca-kanca Jelas Nada. Boten kesupen sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat tokoh agama muda-mudi Karang Taruna langkung-langkung paguyuban PSGR Sragen Berkah ingkang dipun pangarsani PSGR panjenenganipun Bapak Bekiyarto ngaturaken kula nuwun Bapak. Luar biasa hari ini paguyuban Sragen ada 4 lokasi yang hajatan itu deh Pak nggih. Wonten Cengkareng, wah pundi kemawon matur nuwun kanthi donga mugi sehat paras dayanipun sedaya paguyuban. Nganti cacah sekawan Jano gangsal tesuk setunggal. Yang sebelah sana dari kota Lampung hijrah di Tangerang. Ada di Ajeng Lulu Jelas Nada Indonesia. Masih muda belia, calon dokter di salah satu perguruan tinggi kedokteran. Berdiri. Yo. Dipegang mic-nya, selamat siang, pakai sentolop. Nah, itu tempat saya sentolop itu ya. Iki AJS sound system merah sepede karo kanca-kanca cerah foto dino iki ada 12 titik Luar biasa, akeh banget ki Mas. iki mesti Mas Tri ya monitor iki goleki MC sing paling ireng sak donya ya iki Iki gak ireng piye bukur butek aku ki seneng karo cerah foto ki tenan sering membohongi bohongi gambarku dadi bawening gambar ketemu. Wah. Selamat siang Dak Lulu. Terima kasih. Apa kabar? Alhamdulillah luar biasa. Allahu Akbar, takbir. Iki penyanyi kok. Wes semangat we. Masih di perguruan tinggi kedokteran. Wes lulus aku alhamdulillah. Jos, siap kerja. Niki pun menerima anu Pak, operasi kecil-kecilan, nyudeteri. Ya. Satu lagi masih muda belia lagi. Ini asli dari kota Tangerang. Tangerang Selatan. Dek Dinda. Berdiri. Ya. Ada keturunan dari Jawa, lahir di kota. Mengerti tentang bahasa Jawa. Yuk. Hey.
siang Dek Dinda. Siang Pak De. Yes. Apa kabar? Alhamdulillah. Kelas berapa? Kelas 2 SD. Cita-citanya apa? Pengen meteng? Lebih cita-citanya apa cita-citanya? Jadi Dukun pijet. jadi istri kedua. Amin. Alhamdulillah dipun tenggani ditunggu ini bose ayam Ciputat. Pak Pak Mitro, Bos, ya. kan Ibu tenan penggemar Siang, campur Ibu. sari angger ketemu MC ini sing wireng ini pah Joko Ndurien. Boten. Langsung saja untuk yang dari kota Wonogiri tepatnya di Tirtomoyo ada Mbak Iis Eko Purwadi. Berdiri, monggo. Yo. Mbak Iis ini salah satu penyanyi multi dan tentunya pekerjaan tetap salah satu perusahaan catering, kue dan lain-lain yang berlabel Dapur Bu Iis. Amin. Tak iklan ke Mbak. Jadi penyanyi Terima MC kasih. itu nggak harus jadi seniman tok, harus ada sampingannya. Betul. Contohnya aku peternak ayam, Masuk. neng Jadi- gagal. Lo kok gagal? Ponak aku ngingu garangan tek kabeh. Ya kowe iki kudune kerja sama. Kowe ayam ponakmu garangan, sing tengah kudune ngingu dadi enek Menteng-menteng kau belanja anak ayam 3.000 duit. Kok ponakan garangan 300 resik. Satu lagi untuk yang dari Temanggung, Jawa Tengah. Salah satu juga penyanyi juga kerja tetapnya sebagai pengusaha di salah satu proyek bangunan. Jadi mungkin ada yang pengen bangun, wes komplit. Ada. Susah, kok susahnya tak bos? Berdiri, Erni Suketi. Yo. Selamat siang di Erni Suketi. siang Mas, siang. Temanggung udane deres. Terus Dhuwur diambung ngesor orang genah. orang genah. Sing penting Asli. wongnya tetap genah ya Mas. Asli dari Temanggung ya. Iya, Oke, oke. luar biasa ya Allah. Yayi kok wajan tenan kok. Ugi dalam piyambak suka tinggang mijil saking Wonogiri, Gambir Manis tepatnya mengaturkan selamat siang. Minangka murwakani adicara wonten ing kalanggahan siang puniki lumantar kadang-kadang jelas nada entertainment lumantaring Taman Juruk. Dari kami selamat siang dan tentunya selamat menyaksikan. Monggo siapaken kanca-kanca jelas nada. Mangke tasih dipun tenggani pepunden kula mandhiripun bose ayam. Wah, penggemar campur sari sedayanipun monggo. Oh, nggih. Ada satu lagi nanti ada Ira Sofira. Ini yang dari kota Sragen juga. Terima kasih, selamat siang dan selamat menyaksikan. Ning kutha Solo, muda lan budi
sukses berkah acaranya nggih. Pinaringan sehat paras keluarga besar Sragen. Salaman. Kita di sini dulu untuk dokumentasi. Yo. Asik boy. Neng kutha Solo. Modolan mudi. Mesti ono ning taman juruk taman indah kota Solo. Hey, taman kreasi modolan mudi sing tuwa-tuwa pelingi aja nganti lagi keluarga besar Bapak Sutrisno selaku Saiful Hajat, terima kasih. Terus Mama Bagas usahanya sembako ini lancar. Bapak Rudi bakso bose, waduh nanti kersake tembang matur ya bos. Oke matur nuwun. Sika dolan mudi. Nggak enak aku nih, bocah dadi lanang ra sida ngene iki. Iya.
akeh bianget iki lho Mbak aku entuk Lah iki lak sang. DP-ne. Iya. Matur suwun. Syukur bisa Iki pemanasan kok ya. Lagi pemanasan iki Mbak. Pemanasan, Dik. Urung panas to Pak? Dereng. Monggo. Syukur bisa gunung desa dadi rasa penting ora ilang padha ora bocah gunung Mas. Bocah gunung. Bocah gunung
Monggo, Mbak. Dek. Apa kowe ra kelingan jamane semono ono latar padha lelungguhan kegojekan karo aku jelas ada yo wasik yo yo Idali duli dali dulu. Nada aku bocah gunung kok kangen ora susah kate kanggo bingung yen to pancen tresno aku pancene sing dilakon kejamane semono ra orane yen bakal kelakon berpisahan karo aku yo Ojo nganti gawe-gawe gelo ngoti loko dina beno mring rupeto ayo mas yo mas yo mas apa kowe ra kelingan jamane semono ono latar padha lelungguhan kegojekan karo aku matur nuwun terima kasih sampun Pak. Ya. lan alon waton lakon Aku sing ngrungokno. Alon-alon wae cah. ya Kowe ngerti kowe kemrungsung kok, Dik. Ngerti ra kemrung. Yop. As. Ya. Alan-alan. Skecaken ingkang nembe kemawon rawuh. Ya.
pondok iki sing hajakan. Oh, iya dalah. Matur nuwun Pak Tris. Supaya manggih rahayu. Ayo masing-masing Rama Kalih, kalih, kalih. disampirke omahe Jos. PSGR. datang nyali Seragen berkah. Matur nuwun. risau Oh, aku. dari mana datangnya cinta dari mata hati aku tangi monggo aku tangi Monggo, monggo. Sampai nggih Pak nggih. Iya ke sana. Ya dalah. Alon, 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 alon. Miring. Yang gede pinter nyambut tangi aku tangi bocah ayu Awas. Yen Ya dalah. dituturi sibuk supaya Ya. rahayu manis retak kedawa kodalan becak mas sesek loro longgo rapenang takut tangi bocah bagus takut tangi sok yen gede pinter Jos. takut tangi bocah-bocah ayu aja mung pinter Awas. yen dituturi sibuk supaya rahayu dari mana Mas Sinta yang putih Mas Sinta Aku. Dadah. dari sawah dari mata turun ke hati Mas Sinta yang putih nggih disuruh Mbak Solo niki Raden ngetan bali ngulon iki tenang guyon takut tangi bocah bagus takut tangi sok yen gede pinter sekolah Yo. Matur nuwun. Aduh. Udang anak. dongane ya Mas Amin, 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 amin. wong didongake wong samene banyak Derek ya atur saking Pak Kancil. Pak iya ngelali janjine iki kok. Mangga Bu. Jumeneng remen ya. Erni Sukati hadir. Asik oi. nyanyi ya Yo yo yo. Suwi
Rondo kempling ah. Rondo kempling. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngantani Ora paten
Monggo Cak ninggal katresnan dados. Monggo dijogeti monggo. Nek joget sinten iki? Mister Jengke. Asik-asik. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa taun ana pindho nana tak enteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat Langsung
terima kasih. Wah, sing kagungan setir mobil. Rara Jonggrang dados. Yo. Bos Narto. Ayo Mas Narto. Monggo pinara ayo. Aduh. Monggo monggo. AJS. Iki. Mas Gepeng pinara, Mas Gepeng. Sing jaluk lagu. Mas Gepeng. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal. Ora mokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kala perang. Mula kowe dadi wanita goyongan. Mantuno. Iya. Panitia PSGR Pak Giarto yo. Tobat Giarto Pangarsono PSGR yo. Sing asik. Moga Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Aduh ora mokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kala perang. Mula kowe dadi wanita goyongan. Aduh Aja kapandho kowe aja. PSGR rekutu jual. Kanggo tuturan Pak Jarto. Sing mati Amas Prakasuma. Akame setu Tobat kowe wanita sing hebat. Para pirsa yen Bandung lananging jagat. Putra ratu tengging Prabu Damarmaya. Aku duwe sekti Bandung Pandawasa. Rara Jonggrang manut sun pundhut karamo. Yo podang kuning Pak Eko. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turut
Tasih konjuk Pak Giarto, keluarga besar PSGR. Luar biasa. Paguyuban Iya, iya. sedayanipun. Asik ngomong. Monggo. Ayo, ayo. Iya. Esok awan. Ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggon leki sing tak sayang. Pinter anggon goleki. Rasa esuk awan nganti bengi. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging kabudayan moyo duwe aji sakti Bandung Pandawasa lara jongkang manapun Bandung aku terpepet foto. Candi sewengi kudu tati. Ireng manis mas. Pak Giarto, tarik. yen kelingan lelakonku nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri kapyan ayo lahir lan batine Angel meto. Angele lho mas. Ya Allah. Kok tak kira abang. Jalaran berpisah. Kelingan ireng manis.
rawuh. Waduh bosku rawuh. Member. Member Mas Parti dan juga istri tercinta. Opo kowe ra kelingan Matur suwun. Matur suwun Mas Hartono Gepeng. spesial kagem Mak Edinda. Mak Yandin. Mama Adin. Bu Bos Gerto. Iyo. Jelas ada. Untuk yang ngomong rawuh di depan sana nggih. Saben dino rasane ra karuan. Ngombe lagi nen rasane pahit tenan. Pangan manuk leler rasane kok padha tempe. Wong koyo ngene rasane wong ora duwe. Ya cintaku mbok yo sampun le nesu. Ayo Pak Bos. Tapi iso rasane kanggo maju. Yo. Paras. Monggo bose Taylor Ciputat. Karo ati. Katuran jumeneng bose. Ngono tembangan Ayo. isku. Sika Sampai tua. ku sayang. Rakutu jas. Sakit nuruti apa karep. So. Ojo sumelang ono ditayane. Yo. Tak usahake mbok kepiye carane. Ayo tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun Mas Parti monggo merapat sareng Pak Giarno. Ya, matur nuwun rawuhipun Mas Parti. Asai jelas. Terima kasih keluarga besar dari PSGR, keluarga Sragen, se-Jabodetabek. Yo. Sragen berkah, terima kasih. Keluarga besar PSGR. Mas Parti matur nuwun rawuhipun. Awas. Rasaku tuh nganggo maju. Ewaning paras bagus bu, ndak beda karo atimu. Rungo Mas Parti. tembangan manisku. Matur nuwun Bos Parti. Yo sayang. Sakit nuruti apa karepmu. Aku dino liyane bakal tak usahake kok kepiye. Pak Giar terima kasih. Juragane PSGR. Tresnoku ora bakal luntur sayangku. Rekutu Ora bakal jos. goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani ning saben dino. Jelas nada ya engkol.
Iki anu Mas disiapke Bos Pardi Sido Mukti Sido Mulya. Iya. Bos Pardi Sido Mukti Sido Mulya. Lagu pekaramanipun
Sewardi matur nuwun. Pangarsane PSGR sebat nuwun Pak Giar to. Duitnya abang kabeh Mas. Cina. Cus. Spesial
gedene rasa sayangku. Upah lautan masih tarik lagi bunda. Set, ho ah ho Indah ayumu koyo widodari. Mungkin iso entek ewulan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Sing tenang ojo tarik lagi. Di bonus jelas ada. Asik-asik. Bisa bunda. Ora apa? Unang aku tembus tekan kayangan. Tunggu suaramu, suara tangismu. Sika ora bakal cukup lautan masih. Mungkin indah ayumu koyo widodari. Mungkin iso entek ewulan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ya, oke, terima kasih keluarga besar saking Bos Mitra. Yes, Pak Yo lho iki. Indah. Pak Yo beneran. Asoy. Minara Pak Yo keluarga besar Sragen. Panitia semuanya. Iyo iya iyo. Iyo iya iyo. Yang di prasmanan, yang di bakso. Yuk. Enom minggu sing tak tunggu. Aku ngajak, aduh, neng tawang mangu. Aduh, nganti lingsir sengengene. Ana kene Pak Yo, aku nunggu kowe. Aduh, aduh, aduh. ASF. Yo, yo. Terus. Lagu
Kang Pinara. Alah Pak Des sing bagus Ya Allah. dhewe. Bos Mitra matur nuwun. Iki karo maratuwa karo mantu kudu sing akur. Lah dalah. Tos, walah. Golek ini ki susah, golek ngene iki. Janjane kowe endi?
Janjane kowe Matur suwun Mas Goge. Ban Iya. pecah. Yo. Yang punya Wonogiri. Yang di Jayengan sing tugas dapur yang di Plasmanan. Kelingan manis aseme njur kelingan ramah kemuyune. Aduh, tresno lan kasih kasih sayange karep atiku kelakon dadi bojone. Keluarga besar Pondok Labu luar biasa. Sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ngati biyen aku ra kelakon melu duweni. Sabar Dik. Donoloyo Pondok Labu Yang punya Karang Tengah. jambu alas kulite ireng sing tak gagas saiki meteng. Ada gula, ada semut, belum janda jangan girep. Masuke. Suaramu Dok. Asing-asing. Yo. Pondok Labu. Monggo Pondok Labu. Yang punya Keluarga besar Pondok Labu. Jambu alas dik manis rasane senadyan tilas tak enteni rondone. Sayange bojone loro aku kebacut tresno wis kadung tresno nelongso rasane ngati biyen aku ra kelakon melu duweni. jelas nada Gosip bakmi ayam Donoloyo, keluarga besar dari Pondok Labu. Jambu alas matur nuwun. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, belum janda jangan direp. ade Dinda. yo Rekuntuk. Jelas nada Indonesia. seneng lagi bareng-bareng Jambu alas dik manis rasane manis rasane senadyan tilas boyo tak enteni rondone. Sayangi wis duwe bojo wis duwe bojo aku kebacut tresno nelongso
rasane ngati Pak Sukir biyen aku ora kelakon melu duweni goyang lagi jelas banget. Arek Pade. jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo gula ada semut durung rondo aja direbut pondok lampu yo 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 aduh awas hey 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 Pak Sukir aduh jambu alas dik manis rasane senajan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati aduh biyen aku ra kelakon melu duweni lanjut masih keluarga besar Pondok Labu Pak Sukir. Arek Pade. jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut belum janda jangan direbut awas Isi oke lho, Dok. iya jambu alas dik manis rasane senadyan tilas tak enteni rodone hop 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 dik kok jikok dhewe piye to ngapunten Pak Pak Kir Ah, matur suwun. iki ora bolo wis matur nuwun sukses sukses Ora apa-apa, kanca. sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ngati biyen aku ora kelakon melu duweni yo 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 Matur suwun. Pak Sukir matur suwun.